Paham sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah. Menangis meratapi buruk nasibku, nasibku seorang tunawisma. Langit sebagai atap rumahku, dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Rekes biung rasane niki urip ning desa dadi wong lanang, pikirane gur piye carane nyenengke wong tuwa. Kerja apa wae dilakoni, sambatan macul, sambatan ngarit, saiki gawe sapu, sapa ngerti ana sing tuku. Wingi ana tanggane negor wit klopo, tak jaluk ikine janure. Lek, aku njaluk janure. Tekoni aku ngopo? Kowe arep rabi po kok njaluk janur? Lek, aku njaluk janur ora gawe rabi, Lek. Aku arek gawe sapu, arek tak dol supaya ana sing tuku. Yo wonge kok jawabe ngene. Yo alah, tak kira kuwi arek rabi. Lho kowe wis dadi calang wis gedhe ngono ki ra rabi-rabi apa ra isin. Aku yo grembatin pengen nesu, tapi yo piye wong kahanan. Apa-apa urung duwe, yo ora pede. Ngono lho. Ngene lho, jane aku pengen banget dadi wong sing sukses. Jane yo pengen duwe Ferrari, tapi apalah daya, saya pekerjaannya seperti ini. Aku yo pengen duwe omah magrong-magrong gede ning sing mewah regane miliaran sing kaya ning TV-TV kae. Sithik-sithik pamer. Rumahku mau dijual 35 miliar dan sebagainya. 50 miliar. Lek, kowe ngadol omah enak tenan, aku nggawe omah kangelan. Wis gede mosok arek nyampur karo wong tuwa terus. Apa meneh nek wis bojo. Ya apa nek arek gek ngengkrek didingkek. Ya ora. Kudu gawe omah. Tapi yo piye yo? Gawe omah ragate akeh. Sedia boto, sedia semen, sedia gendeng, kabeh dipersiapke. Lah senajan aku ngene iki dhuwit ra ono, butuh watu, barang iki watu. Nah, gawe pondasi. Ibarat hidup tanpa pondasi tidak akan kokoh. Begitu pula rumah tanpa pondasi akan roboh. Ya ngono kuwi. Piye iki solusine ben aku iso nduk omah ya? Iki pancen Soro. Baru poke iku ada. Patuku ning ndi lho? Lho. Patan. Ngapa ngono, Patan? Oh, kowe ngopo? Nyolong kowe. Nyolong. War nyolong kowe. Tas. Nyolong kowe. Lho, nang keblok iki lho, nang apa lek? Oh, aku. Nyolong aku kowe. Ora lek. Kamu mana iso? Ora lek aku gawe sapu lek. Lek sarwa ngopo? Nyolong ya? Nyolong. Ora lek. Aku gek iki apa gawe sapu lek. Nek ora digawean kok. Angger gone wong beli kuwi ora ngerti. Lho iki watune sapa? Watuku aku wis ditulis mau ning kono. Lah apa iki ra watune Gusti Allah? Yo, gone Gusti Allah tapi gayaku. Wis cukup. Yo, lah aku guru jagung oleh. Lah iki tak usungi. Apa bangun omah gawe anakku. Lek agek petang. Kan membangun omah kali? Heeh. Aku pengen gawe omah le.
Ya golek watu dhewe. Sing aku ora duwe duit lek gawe omah. Aku ki ora duwe duit. Tapi yo mengolah kontak. Lek kowe reko jago kene sik. Ajari aku carane gawe omah lek kene lek. Ya wis tak wis. Ya lek. Ini lek jagong lek. Kita tak pindahke sik iki lek. Ganggu iki lek. Jeroan ku ketok. Jeroane ketok. Manuke mabur hati-hati lek. Mas ndi manukku ning omah. Sing iki gak sida didol apa? Kak. Wong arep tuku murah-murah wong cuma ora duwe duit iki. Iya. Mergo nganu kok. ODP kabeh kok. Ora duwe penghasilan kok. Iya, Mas. Lah iki ngopo mau liku kene? Iki ngene lek. Aku ki sedih ceritane. Apa? Lah aku ndelok wong-wong desa kanca-kancaku sing do merantau ning kota ki entuk duit akeh iso bangun omah. Lho aku wong karang arek sekolah yo gak duwe ragat, arek kerja ning kono yo wong mergo ra sekolah apa kanggo ra kanggo aku kudu dadi buruh tani ngene iki. Yo kudu dadi buruh macul, buruh ngarit ngono le. Iki saiki gawe sapu mbok menawa kono sing tuku. Lah nek ngono yo duit aku sithik nek bangun omah piye le. Lah rumah sakmu duit iki ora akeh. Aku yo ora akeh duite. Tapi otak itu harus diolah. Ngono lho. Seperti saiki kamu ngerti ora? Bangun omah ki perlu apa wae? bangun omah ki rumah apa sih? Rumah tangga apa rumah bangunan le? Apa bangunan awakmu lho duwe ana rumah tangga? Iya. Piye? Arep turune ndi bojomu? Iya le. Aku wile aku yo pengen bojo tapi ora duwe omah piye le. Yo aku saiki ngene le, gawe omah ki piye to le? Aku pengen ngerti lek sarwa carane gawe omah. Wis penting aku duwe watu sik, pondasi, yang penting pondasi. Watu. Watu. Watu gawe apa le? Aku iki. Iya iya ora tak jupuk tak kayak gini le. Gawe pondasi sik sing penting. Pondasi. Pondasi bagian apa to le? Wis nisor pokoke. Ngisor dhewe. Ben omah kuwi kuat kaya rumah tangga, nek bangun kuwi ora ujug-ujug langsung rabi, belum kenal teko-teko rabi. Oh iya. Oh iya. Iya. Terus apa meneh le? Wis kuwi sik. Watu sik. Lah kok Sik. boto, semene, cete, furnitur lainnya dan sebagainya. Ayo kuwi keri karo usaha ngene iki, usaha macul. Kan gak duit, buruh ngono kuwi. Iya. Saiki boleh sing ora nggo duit sik, watu ngeten ning kali kaya aku mau. Iki berarti Riko ngumpul iki meh gawe omah ya lek yo. Ge omah, ge pondasi, ge tisu, Ganake yo. ge anake. Dadi aku kudu sing watu saiki lek. Iya, aja kaya anakku, duwe omah wis rapi. Duh, biyung. Bapakne. Wis, Kasus kuwi lek, kasus. wis ngene sik, saiki ngene sik. Awakmu tak sili alate aku iki mau. Oh, kayak mau yo iki. Tak gawe. Heeh. Wis saiki awakmu wis usul ngono golek watu sik, tapi janji kok ngonanku. Yo aku ora njupuk nggon lek sarwa ora bakal njupuk aku iki nggo lek sarwa iki kabeh nggon lek sarwa go Bali. Sakne aku, aduh kesel. Tak tipasi lek. Enak. Wis. Oh iya wis. Topiku ya apik kok. Apik sing rondo ya. Iki topi rondo mau iki lek. Surti karo Juminem. Udah. Nem bojone ono. Wis, Iya. nang golek watu sik awakmu. Lah iki aku rung rampung iki lek. Lah kuwi iso disambi ning omah. Oh iya. Ya iki mumpung ngene iki santai-santai ya iki iso ning omah. Saiki ngusungi watu sik, golek watu. Lek sarwa arek ning ndi iki bar iki? Aku tak lunga wae lah. Wis, engko lek wis rampung iki balik ning omahku ya. Oh iya lek, iki aku nyelek sik lek. Sesuk lek ngusungi ning omah bareng-bareng. Oh iya. Wis iki go. Iya. Ora bali sik. Iya. Ora aku kesel tenan mau ki. Iya. Wis. Ngopo kesel lek? Ngusungi iki akeh iki. Oh. Boyok iki lho boyok. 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 Lho sampean enak boyok ana bojone sing mijeti tiap malam. Lah nek aku boyok gak enak sing ngopeni lek. Sik. Oh iya. Duit tukang pijet. Pijet plus. Bojone aku tukang pijet.
Bayar piro iki? Saya kasih. Siap. Wis Lek, aku ya hati-hati ya Lek. Tur nuwun ya Lek. Kita balik sih ya. Ya. Hati-hati Lek. Aduh. Kok bengi aku mampir rumah ya? Ah, ngomahku kok ora apa-apa. Ngopi ana kopine to? Makan. Oh iya. Kok bengi curhat-curhat ya Lek ya. Ya. Peh. Kasus iki. Nek aku gak nyicil saka saiki le gawe mah. Ya bener aku gak duwe penghasilan. Ya gaweane gur ngene iki. Ning apalah salah sesuai tadi sarane Lek Sarwo. Aku kudu nyicil. Ya mulai saka watu ngene iki. Gawe pondasi. Lek Sarwo ya jane api ano alate mau ya disilihke aku. Wis nek ngono kita singkirke sik, tak rampungke engko ning omah nyambi karo nyetel radio. Saiki tak ngusungi watu sik, nggo persiapan gawe omah. Omah wis dadi, omah bangunan wis dadi, baru bangun rumah tangga. Ngono mau jare urutane karo Lek Sarwo. Wis aku tak mangkat njupuk watu sik. Wah, iki kasus iki. Ini contoh yang tidak baik, membuang sampah sembarangan. Ini perilaku orang yang tidak peduli terhadap kelestarian lingkungan. Ini jangan ditiru. Gape iki gape. Aduh, kasus. Ah, iki watune akeh iki. Tak mulai golek watu iki. Nah, iki jarui wae iki. Klambi suwek gawe iso tuku klambi anyar. Taleni wae. Nah. Iki musungi watu sik, Gawe omah, pondasi omah. Sesuk nek ana rezeki iso tuku botol semen, cat, iso tuku jendelane, iso tuku kayune. Nah, iki ngumpuli watu sik nggo gawe pondasi. Nek Sarwo iki bener mau le ngandani. Senajan durung ana penghasilan kudu nyicil. Ibarat wong nabung sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Cocok aku ana satu. Sekombingi aku sudah dolan tenan iki jaluk solusi. Wis bek. Dipikir-pikir gampang ya golek watu. Wis tersedia ning alam. Gratis. Garek sapa sing gelem njupuk. Asal konsekuensine aja serakah. Mergo nek serakah aku malah ra guna mubazir. No. Wis bek. Tak go kumpulke pinggir sik. Kita leni kene. Iki ya wonge akal-akalan pinter banget iki. Kok gawe ini. Kok apa yo? Podo wae. Ya wae lah, seneng banget. Abote. Iya iki abot banget iki. Abot. Duh abotnya biung. Hah? Abot. Hah? Rekosone golek watu ping pisan ilang kabeh mergo tiba. Urip ngene iki rasane ya Allah Gusti. Yo. Iki aku sedhe omah. Duh. Loro meneh. Hah?
Wis ah. Wis gak kuat aku. Gak kuat. Aku orang ini yo. Salah ya aku. Tadi. Aku lho kok biasa. Iya.